sedekah menika kagem sedaya warga masyarakat Desa Kritang mugia tansah sejahtera. Menapa sedaya panjenengan mugi Allah Ta'ala tansah paringan rindu. Amin amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, sedekah bumi menika raos syukur punapa panjenengan kula sedaya ing wiwit dinten menika tansah pinaringan sedaya kenikmatan sedaya napa kemawon. Alhamdulillah ing siang menika Bapak Ibu saged ngrawuhi wonten ing Balbisa inggih menika acara sedekah bumi. Mekaten anggen kula matur Bapak Ibu, anggene kula wonten klentar-klentu anggen matur kula nyuwun gunge pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu ingkang kinurmatan, makaten mangga sambutan saking panjenenganipun Bapak Kepala Desa inggih Bapak Eterna. Kalajengaken adicara ingkang kaping kalih menika siram bumi utawi siratan. Pramila saking menika monggo dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa kadherekaken sedaya perangkat minuju wonten ing panggenan ingkang sampun kasediaaken. Lucu niki ingkang rumaos nganten, nganten anyar. Kasuwun derek napa nuju wonten ing halaman Balai Desa saperlu siratan. Nuwun sewu. Niki mengke kan siraman. Siraman niku dadosaken nggih dadosaken panjenengan sedaya niku subur. Dados mangke enggal insyaallah pinaringan keturunan. Nah niki Pak RT sekawan Pak Haryanto, Banten Keditang Pak Soeb. Nah monggo